Wah kakak kakak kuak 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 kuak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dulur pertemanan karo aku Juniwa Distio. Oke, dino iki aku bakal membahas sesuatu sing ya gak penting, penting juga gak ya penting. Oke, jadi sadurunge aku membahas sesuatu, awakmu aja lali dislike video iki ya, kudu dislike ya. Dislike, komen, subscribe lan share ning kanca-kancamu ben roh lek dino iki aku nggawe video. Oke, dino iki aku bakal membahas tentang maling online. Ya kaya awakmu sing erui ya. Iya kaya awakmu yo ero lah. Maksudnya ya kaya sing awakmu erui saiki ku zamane kan serba online ya mergo pandemi. Jadi opo-opo online, sekolah online, belanja online, game online wis kan dhisik, Ding. Ya pokok kabeh online. Nah, salah sijine iki maling online. Nah, sadurunge aku jelasno opo kuwi maling online, aja lali subscribe. Wis ngomong ding aku ya lali ya. Oke, jadi maling online iku maling sing nyolongi sesuatu sing berteknologi utawa nyolong lewat teknologi, misal nyolong lewat HP, lewat apa komputer, laptop ngono kuwi ya. Oke. Berikut adalah contoh maling online. Oke, sing pertama maling online iku apa ya? Contohnya maling wifi lah. Ya, kamu mesti tahu ya, kamu gak duwe paketan terus ya gak duwe paketan tapi kamu pengen buka WA, ya kamu maling wifi ini tanggamu. Iku contoh maling online. Iya ngono kuwi lah kurang lebih ya. Oke, wayahe nggarap tugas. Oh yo lali, kan paketanku kan tek. Waduh, piye iki? Deadline-nya yo mung kari sak jam. Lek digibeng dosene piye iki? Piye iki? Maling wifi sip koyoke. Oke, sing keloro iku apa ya? Sik. Lali aku. Oke, sing keloro iku penipuan lewat SMS. Dudu online sih jane. Tapi saya kan iso lewat WA ngono kuwi ya. Ya kayak ngono kuwi lah. Maling lewat WA modusnya selamat Anda mendapatkan 5 juta dari bank bla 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 ngono ya. Ya tapi modusnya wis lawas jadi awakmu iso ngatasi lah. Lah awakmu gak iso ngatasi, engko tak gaene videone piye carane ngatasi ya. Masih aku aku gong tak kapusan ding. Pokok biasanya ngono kuwi kon transfer duit. Untuk duit tapi kon bayar. Kan aneh. Ketelu iki maling iki berkelas, maling online berkelas. Jadi dia iki biasanya pacakane nggih jaket ireng ngono ya. Nggih jaket ireng. Gak ireng sih. Terus nggih topeng animal jenenge. Ya topeng putih kuwi lho. Nah, kuwi terus nggo laptop. Iki jenenge hekel. Ya, hekel biasanya nek ngarani. Nah, jenis maling online iki paling berbahaya. Mergo apa? Apa ya? Mergo maling iki gak jarang kedeteksi. Jadi wonge kadang-kadang kangelan ngelacak. Jadi piye ya kayak biasanya sih ngincere rekening ngono kuwi ya. Rekening cucuk entek. Padahal gak ero sapa sing nyolong ya. Masa iya tuyul ngono kuwi ya.
Toyo mosok sabunane ATM toyo modern apa piye ya? Enak-enak gak kira-kira maling jenis maling online ngono kuwi? Kaya sih kayaknya sih kuwi tok. Oh iya karo biasanya sih anu apa iku apa lek ngarani apa sih lali aku ya kayak ngono lah pokok lali aku. Oke, terus yang kepapat ya kepapat iku iki maling duduk maling duit maling motor nang gak maling iki nyolong akun, jadi kayak nyolong apa ngeretas lah istilahnya ngehack ngono kuwi ya. Akun game, akun Instagram, akun Facebook ngono kuwi biasanya colongi karo ya sejenis karo hacker ngono kuwi lah. Memang apa hacker to kayak ya pokok kuwi lah maling-maling ngono kuwi ya meresahkan kayak. Oke, terus berikutnya yang ke 5 iki maling sing paling megelno maling online termasukan. Jadi maling iki biasanya konco cedekmu po koncomu lega dulurmu ya iku iki maling paling megelno iku maling hotspot. Nah nyapa kok paling megelno soalnya ya ngono kae kadang awakmu posisi gak nyekel HP misal awakmu turu awakmu nyapo ngono ya. Nah justru kancamu ki ngurupne hotspotmu ngono kuwi apa gak megelno. Ujuk-ujuk paketane entek, batune yo enteke deres pisan lah HP-mu potato ya. Tapi bagian megelne duduk kuwi jane. Lek kancamu hotspotnya mek tinggi WA-an Facebook kan mungkin ditoleransi. Tapi kancamu kadang njaluk hotspotmu meneng-meneng tinggi YouTubean, tinggi download game app. Ini kan megelno. Pomneh kotane mek 1 giga pisan kan. Ya langsung ludes iku. Tinggi Instagram nyedote kan oke. Jadi ki paling megelno asre. Ya ngono kuwi lah ya. Megelno pokok maling online jenis iki. Maling hotspot paling megelno asre. Oke, jadi semono dhisik video tentang maling online ya. Jadi bagi awakmu sing ora jenise maling online, awakmu iso komen ngisor ya. Komen ngisor oleh ning dhuwur, oleh ning kiwa, oleh sak tengenmu, oleh karepmu lah awakmu pengen komen ndi aku yo ora peduli. Maksudnya posisi komennya ora peduli ya. Oke, sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.